Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat. Halo Berjel. Nah, luar biasa. Matur suwun sangat. Konjuk dumateng warga Berjel ingkang tasik remen kalian seni tradisional arupi ludruk tartamtu ugi. Konjuk dumateng Abah Supardi luar biasa. Acara koyok ngene dijeni ae. Wis gathik tarian. Luar biasa. Matur suwun ugi kangge Pak Bekti, Pak Kasun. Mugi-mugi mantun sedekah bumi niki Berjel kabeh rezekine melimpah ruah. Amin. Telu Mas. Nyang sekolah numpak sepeda nang tengah dalan nobrok bakul uyang. Demam bola semakin melanda mergo ana piala dunia. Jepang kalah, Belanda kalah, Jerman kalah, kabeh padha kalah. Indonesia gak tahu kalah mergo gak tahu melok piala dunia. Muga tahun ngarep petang tahun kasih sok mlebu. Nek gak kalah terus. Terpengaruh situasi lan keadaan, sing penting memperkuat persatuan lan kesatuan. Neono perbedaan pendapat perpecahan, ayo dimusyawarahno secara kekeluar. Penocok gampang dipecah belah lan diprovokasi lan diadu. Sing penting memperkuat persatuan, ojo sampai lupa, ayo dadi pahlawan sing berjasa kanggo Indonesia. Mula dolor kabeh, ayo sing bersatu, ojo gampang percaya anane isu-isu. Bergandeng tangan bersatu tetap maju menuju masa depan Indonesia satu. Koyok bengi iki Berjel nganakno sedekah, kajate dulur Berjel kabeh nyuwun berkah. Mula tak dongakno
berjelado teka musibah masyarakate ayem tentrem rezekine melimpah setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya aja dilalekno mulai bengi iki peno gak usah ngersula iki kabeh sampean anggap amal sedekah kula kenal Abah Supardi niki tuwek-tuweke nang kene dasar wonge ganteng cakra wibawane mancene loman gak eman karo donyane apa maneh nek ana acara ngene mesti ditebas dhewe kula kenal Pak Kasun Pak Bekti niku asmane memang bertanggung jawab loyal kali penggaweane kawit sore tak dongakno muga-muga Pak Bekti ngerti dhewe engko nek lodro wis buyar Pak aja lali karo samune kula dongaaken mantun sedekah bumi niki masyarakat Desa Berjel sing sakit sing gerah kabeh ndang waras panene melimpah nggih sing duwe utang-utang wis kabeh muga-muga kesawuran muga-muga taun ngarep niki nanggap maneh nek taun nek niki pun kala wingi teng mriku saniki teng mriki taun ngajeng masih gak ana apa-apa sampe nanggap ae sepenting sementing Pak Parti sampe ndongaaken panjang umur niku pokoknya nek Pak Parti tasik sukses luar biasa mesti lo ditanggap terus ngoten nggih ayo ya durung duwe mantu sampean milih lodrok enak susah dikidungi seneng dikidungi lara dikidungi waras dikidungi apa maneh nek pas wayahe mekar teko dikidungi boleh ayem sing nagih kate muring-muring burung boleh kena kidungan ngene iki yo nyemanggakno arek-arek Budi Wijaya kata sing Joko sampeyan ndolek mantu pun kuwatos stok Joko nang Budi Wijaya niku won 17 perawane ana 16 rondoe 200 pancen enak dadi seniman tanggapan sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya jeragan kepingin apa ae mesti keturutan duweku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang iso mangan kancane mula aku njajal usaha dhewe jagani rendeng nek sepi perote aku usaha sing gampang ae aku buka pecel welut tae suwe-suwe aku krasa dhewe buka pecel
Oh Budi Wijaya luar biasa. Penabuhe nom, dagelane nom, penyanyine nggih nom-nom. Ya ana sing tuwek titik tapi. Titik. Kowe aja sumelan. Apa iki? Tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya Budi Wijaya. Ya. Wong Brejel Isti mewah. Selamat malam Brejel. api. Udah so. Jajal so. Asik. Jos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lemes tak balani maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Welcome Rejal pripun kabare sehat? Semangat. Ya Allah isin aku. Duh. Mari ngekeki salam kok terus isin maksudmu apa? Hah? Kon isin iki ora nggo kathok ta ya apa? Aku katokan. Lah kok isin? Kake jeroan. Lho. Isin. Isin ini gak perlu digawe. Gak perlu digawe. Nang dhuwur kene iki awak dhewe iki nyumanggane para warga Berjel. Lalu iki kagungan kajat, siji sedekah bumi, loro syukuran, telu ngirasuran. Mangkane didongak-dongakno. Samarine acara iki kabeh sehat selalu. Betul. Tuku wortel nang ngone Kediri. Cakep. Kabeh warga Brejel ya Allah tak dongakno akeh rezeki. Allahumma Amin. Sego pecel sing dodol cak soke. Cakep. Muga-muga warga Brejel kabeh duwe akeh. Allahumma Amin. Allahumma. Tuku wortel ambek tuku bayem. Cakep. Ya Allah, muga-muga warga Brejel rumah tanggae padha adem ayam. Allahumma tuku pecel lalapan nanas. cakep. Muga-muga warga Brejel sing diutang kabeh nang lunas. Ana sing mencep, ana sing guyu. Nek utang-utangan mesti buanter kena apa jane ngono ku? Ya mbok. Ya Allah. Apa? Tuku wortel di Sawat Ondo. Cakep. Ya Allah Gusti Allah pangeran bengi iki aku main nang desa Brejel. Muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma. Kon termasuk ngenyek. Ngenyek sapa? Brejel iki gemari paloh jinawi tata tentrem raharja. Lho, wis gak ana sing jenenge rondo lho kene iki. jenenge Gemalipah lo Jinawe iki ya. Rondo-rondo ya melok Gemalipah lo Jinawe. Lha apa nang kene akeh rondo? Wah, seger-seger empuk. Karo mangsamu tahu ta ya. Aku mang ngono kae teko nang kene alah digodho wong wedok-wedok soh. Sing godho wong wedok-wedok. Tapi aku sepurane gak ngarep kepencut. Soale bojoku nang omahku wis ayu, cantik, neriman. Bojo sing endi to? Bojoku nang omah iku lho. Kok iso neriman teko apa? Nang kene wonge ayem tentrem gelange rong driji. Rakon, mau pas halo kabeh tangane ngene. Kon ngerti ya nek tangane diangkat ngene iki. Apa? Mamerno gelange. Alah ngene iki ya gelange ya utang-utangan. Ana sing diceluk, halo Brejel, halo. Ngene ngerti ya ngono iku. Mari diparani debt kolektor. Terus ana sing didani ngene ya. Iya. Tapi ya alhamdulillah nang kene iki ya rukun-rukun ya so. Ya rukun, kabeh madhep nang kene. Kene kabeh ya. Heeh. Ana situ sing madhep nang mburi ku lho. Lho. Sopo iku so? Ngoyo iku. Lho. Kok rambutnya dawa so? Eh? Banci ya so iku so. Mungkane kok ngadeg.
Siji ambek kaya daerahku so. Apa? Lho, daerahku masalah. Ambek tanggane ku lho gak gelem nyopo. Mosok to? Ambek dolar ku ya gak gelem akur gitu. Kon ro. Iya iya. Ro tanggane kulkas, tuku kulkas lho. Awake adem panas. Tuku kulkas. Tuku kulkas. Iya iya. Tanggane tuku kalung iku atine bingung. Tuku kalung. Ro tanggane maneh tuku gelang. Lho, atine melang-melang. Iya iya iya. Wingi tanggane tuku ceret lho mencret. Mosok sampai ngono to? Lah iya. Untung ae bojoku ku nriman gak kaya wong-wong. Duh, wong kene iki kakunge pria-prianya luar biasa. Nyambut gawe ala kaya pira dikekno wong wedok kabeh. Sedina wong berjel iki blonjone tok sedina 200.000. Mosok. Nggih, ya, Bu. Sawangane sepi nggih, ya, Bu. So, nyambut gawe belanjane wong wedok 200 iku sama dengan kendak. Kok kendat Bunuh diri. nyenengno wong wedok. Lho, iku berarti nuruti gengsi. Makane utang rono rene, utang BRI akhirnya gak nyaur kendak minggat. Kaya nang cangar iku ya. Kaya nang cangar. Bunuh diri. Seje ambek bojoku. Alah bojomu apa? Alah bojoku gak kaya kanca-kancane nriman. Istri solehah. Kok iso ngarani istri solehah? Lho, tanggane belanjane 150, 200. Bojoku tidak. Belanjane bojomu pira? Bojoku sedina cukup 5.000. Apa? Bojomu gak duwe weteng ah. Lho ya iya, jenenge bojoku nriman istri yang solehah. 5.000 so, 5.000. 5.000. 5.000. Digawe mangan sedina ping 3 to. Oh, lho cukup iku kadang-kadang iso nabung. 5.000. 5.000. Ana anakmu lho iku. Lho anakku ya dadi situk nang kono iku 5.000. Sedina 5.000. 5.000 sumpah ya. Borjo sampean purun dibelanjani 5.000 sedina. Oh, gelem ya ketoke. Gak gelem gak 5.000. Cecep bojoku 5.000. Digawe tuku apa? Mangan ping 3 lho, ping 3 lho. Iya. Lah iya. Esuk. Heeh. Mangan esuk. Esuk gawe sarapan ayo. Esuk iku lho, esuk. Ya tak idoni lho. Kon kok suwe-suwe tambah ngamoh ngene. Dijak ngomong kok angel lho ni. Esuk iku lho. Esuk. Sarapan esuk. Sarapan apa? Esuk kalau kon tak gak esuk. Iya ya. Esuk sarap Tak jejeli iki lho kon lho. Wis karo esuk. Lah iya, So. Kon sarapi apa? Iya, esuk. Hah. 5.000 kan blonjone. Ya. Esuk 5.000 esuk mbok belanjane apa? energen cereal. Energen, Energen penunda lapar iki, Pak. penunda lapar. Regane piro? 2.000. Warek anak bojoku ngombe energen kabeh. Wis gak sida luwe ya. Kasih luwe. Esuk Esuk awan titik wetenge luwe. awan ini gampang. Kari 3.000. Karek 3.000 tukono maneh 2.000, So. 2.000 tuku apa? Oke jelly drink. Loh, Penunda lapar ya. iya iku menambah gizi. Kate luwe boleh Warek. wurung ya. Terus sore sampai bengi ki wetenge luwe maneh. Karek 1.000. Karek 1.000 ayo. Bongko kon. Lapo, Bong? 1.000 kate kon gak tuku apa katene? Lah, promak. Hah? Promak. 1.000 tak tukono promak. Promak. Alah cukup. Sedina 5.000. Alhamdulillah ditelateni bojoku selama sak minggu sukses. Hasile Bongko bojoku. ah bojomu mbok untali promak ae to. Apa-apa, kabeh iku wong wedok kudu nriman. Nriman. Mergane apa wong lanang ku nyambut gawe sora. Iya. Kepengin wong wedok iku uripe bahagia, adem ayem, wayu-wayu. Contone bengi iki Wasno. Iya. Sing wedok wayu-wayu, kudunge apik-apik. Lan wong lanang lho. Apa? Nggih kopi situk sampe lungset lho. Wong wedok iki budal rene iki lho kon karek gak percaya. Apa? Podong paling ganti ping 5. Ping 5 nyene wong kene. Nyocok-nyocokno. Kok iso nyocot-nyocotno lho? Nyocok-nyocokno. Nyocokno karo kahanan. Iya. Maksudnya ya apa kon? Loh, mergane apa? Kepingin sing wedok iki bahagia. Wong lanang berjuang demi istri di rumah. Loh, ngono nggih Pak nggih. Aja sampe wong wedok iki nang omah iki sengsara. Mangkane wong lanang dibelani Mas yo awan panas-panas nang sawah macul. Demi apa? Wong wedok. Nggih Pak nggih. Hidup wong lanang. Sing banter bareng-bareng hidup wong lanang. Oh,
rewame dene iki wong lanang so. Kon iso ngomong ngono. Apa? Tapi lingo, wong lanang mek nyambut gawe tok. Mari nyambut gawe lek kaya dikene wong wedok. Iya, Wong lanang nang jopo mek nyambut gawe. Wong wedok iki nang omah nyapu-nyapu. Masak. Nek duwe anak yo nyusoni, yo ngresiki. Gak trimo nyusoni anake, nek bengi yo mbok berangkangi. Rumangsamu sora ndi kon wong lanang mbok wedok? Tetep jek sora wong wedok nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Semangat Bu, aja sampai kalah sampean Bu. Dadi wong wedok kodrate wis ngono iku so. Nyapu-nyapu ngresiki manyusoni anake. Tapi luwih sora. Lah nek gak gelem nyusoni anake ayo nyusoni bapakne. Ya gak usah duwe anak. Lah berarti kan jek sora wong wedok. Yo tetep wong lanang, jangan seperti itulah. Wong lanang nyambut gawe iku ya tetep gawe wong wedok. Nyambut gawe apa katene? Lho nyambut gawe bendino entek-entek apa mergane apa wong wedok utange mekar. Ngono-ngono iku dan sebagainya. Nek gak nyambut gawe apa sing gawe nyarutang? COD. Apa sing gawe bayar COD nek wong lanang gak nyambut gawe? Berarti ya tetep wong lanang ge Pak. Hidup wong lanang. Hari ini kita merdeka. Oh, merdeka. Bu, ojo kalah rek. Aku ewang ngono. Wong wedok kene gawane mbek wong lanang. Kon iso ngomong ngono. Ya jelas. Tapi wong lanang nek gak oleh bojo wong wedok sing teges sing hebat rumah tangga bujet. Kon duwe kaya 1 juta, 2 juta, 5 juta. Wong wedok gak iso dadi daringan rusak. Tetep wong wedok manajemen rumah tangga, wong wedok manajemen kanggo keluarga. Wong wedok pengatur rumah tangga. Tanpa wong wedok, wong lanang tidak ada apa-apanya. Setuju? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Arek iki ya goblok iki bae. Lah apa goblok? Dan lasane iki nek wong lanang gak nyambut gawe, sing diatur apa? Duwe sapa diatur? Duwe tanggane ya. Rungono cocotmu. Tambah suwe tambah ngah-ngah. Koah-koah. Lolo. Wong lanang iku adalah presiden rumah tangga, Dik. Lah. Derajat laki-laki selalu di atas. Tanpa wong wedok, laki-laki bisa apa, Bos? Lah iya tanpa wong lanang wong wedok gak iso apa-apa. Gak iso apa-apa. Berarti sing nomor 1 wong lanang. Oke? Hidup. Merdeka. Iya. Bu, menang ta, Bu? Aku cek menang. Menang apa kon? Kon iso ngejokno wong lanang. Jelas dong. Wong lanang memang hebat. Iya. Wong lanang pinter nyambut gawe. Kon aja ngenyek wong wedok tapi nih. Apa? Lho mbasi wong lanang pinter nyambut gawe ganteng-ganteng ngene iki elek kaya rupamu. Lho. Tetep kon gak iso ngrasakno hawa donya iki nek gak ana wong wedok. Apa wong donya iku? Lho, kon elingo kon. Apa? Saklawase kon nang jero bobotane wong wedok. Iya. 9 tahun 10 dina. Saulan. Saulan 10 dina. Lho sing meteng wong songo kok. Ayo ngomong. 9 bulan 10 dina. Kon nek wong wedok gak gelem nglairno kon kate dadi apa, Kon untup-untup didelepno maneh. Untup-untup didelepno maneh. Kate dadi apa kon? Tetep wong wedok iku sebagai sentral daripada rumah tangga. Betul, Bu? Hidup wong wedok. Arek nek kebacut lho iya ngene iki. Ngah kon niku. Apane? Masih ngono wong salam dunya ku ya ngerti rasa apa. Wong wedok nek meteng, nek gak ana wong lanang, mosok iso meteng. Ya. Ini kok, Dik. Ini iso apa? Wedhus iku kosot ta iso meteng. Mbok pikir wong wedok-wedok kene iki wedhus ngono ah. Jangan seperti itu, Bro. Tetep wong lanang. Berarti maksudmu tetep wong lanang. Wong wedok gak bakal meteng nek gak dibor mbek wong lanang. Oke? Hidup wong lanang. Sehat sejahtera wong lanang. oleh kon ngomong ngono. Apa? Takone memang.
Nek gak ana wong lanang apa wedok ya gak iso meteng. Ya jelas dong. Tapi eling, Apa eling? dono rasa ana nang tangane wong wedok. Lho, dono rasa ku apa? Duh, iya kon iso ngrasakno enak nyambut gawemu gethu, mulai-mulai kon iso seger waras, sehat, penuh dengan kenikmatan. Iku teko wong wedok. Alah, iya ta. Kon nyambut gawe Iya. sampai lembur bengi. Mulai teko penggawean Iya. nang omah. Terus buk-buk apa bojomu kate mbok kikuk gak gelem. Kikuk gak gelem. Lah ya gak gelem. Gak gelem. Gawe celana rangkep 15. Lho. Terus turune ge sore mengkurep bae. Lho. Kate lapo kon? Kate lapo? Gak lapo-lapo. Ya tetep wong wedok iku tetep sebagai dono rasa memberi kehangatan kepada pria. Wong wedok hebat nggih. Setuju wong wedok? Hidup wong wedok. Nah. Wong wedok nek kate jawab ngono ku isin. Lah gampang sih. Gampang apaan? Alah, dulur-dulurku kabeh saudara-saudara seiman dan setakwa. Lho. Wong lanang, halo kabeh. Tak kandhani, nyambut gawe mulai pegel-pegel, toto omah kepengin cekidut. Apa to gak gelem jongor kon? Alah, bojo mlebu kamar bleng. Kate diwalek ngakepan 15. Gampang. Gampang apane? Lah 150 oleh api. Kenyataan. Kono aja muru-muri wong kene kon lho ya. Lah tumbas 150 oleh api nggih. Betul-betul pembotan. Lah, Sampeyan aja bengging nggih. Resikone niku lho. resiko apa? Lho, kena penyakit gak iso mlaku wutu mlaku ngene ngono lho. Ya apa sing penting lah. Ditut. Gak iso. Apa katene wong lanang ku menang mele. Wong lanang menang mele sapa? Menang Aku mele. yo ngerti mangane aku ambek bojoku aku mau kalah. Lah. Bojoku harus selalu tunduk kepada saya. Bojomu kudu tunduk. Bojoku sapa iki? Sopo iki piye to Mas? Wong aku bojo sampean sih Mas. Ayo mulai. So, bojomu wayu so. Nempel titik so. Nempel tak kaploki kon. Enak beke bojone rasa rek. Ayo mulai. Ayo mulai. Kon iku isin-isino aku ana Pak Pardi ana wong brejel kok sok nyusul rene. Aku wong lanang, Dik. Lha wis ora Mas sampean lanang, wedok kan aku. Lho Iya, ya. Iki goblok suwe-suwe iki. Kon iso sing ngah ngono iso. Maksudku aku iki lebih berkuasa, aku lebih berkuasa. Lah apa kon nyusul aku nang kila isin aku. Lho, aku lo gak ngongkon sampean tuku bodreksin, Mas. Lho. Wah sing wedok ya lho lho tibae. Wah cocok iki. Pasangan gedibal. Rasaku biyen kupinge wis tak koroki pisan. Tibae. Mbok kok sik dengkek ngene. Maksudku aku ku malu. Malu malu. Basa Arab ya. Mem teka malam to malu. Aja nyusul nang Sampean kene. niku maloni apa to, Mas? Rasaku ya gak dandani bayang lho, lah kok malu-malon. Lho gak yo. Kene apa? Sah. Bojomu gendeng aso. Separuh. Kayak malu untumu ngono lho. Malu ya apa sih ngomong ngene? Isin. Ya isin iku lho didelok wong terus wirang. Bahasa Jawa ya apa so? Wirang arang. Rambutku lho, Mas. Ireng Mas, gak tak pirang kok, Mas. Waduh, angel iki. So. Sanggulku ya Angel. So. Sanggulku ya ireng kok. Bojomu iki paling tunggale 150 geblak dhewe bojomu. Tak kaploki kon. Dijak ngomong iso angel Ono sertifikate iki ngawur. Sertifikat apa? Ayo mulai. Ayo mulai Hmm. jare sampean kepengin dimasakno rawon. Aku wis iso, Mas. Masak apa kon? Rawon. Kon ro carane masak rawon. Ini Ya apa? rawon iku lak ireng to, Mas. Heeh. Banyu digodhog tak jeguri areng. Pinter. Nek iso ya campur ono uli pisan. Ngono yo. Ya cek tambah butek. Iya Kon bener. kate manteni aku. Aja ngono, Dik. Rawon iku meneh banyu. Dikeki kluwek. Ro kluwek. Karo. Karo. Kluwek iku ijo, tengah ana gulahe, njaba ana klopoe. Iku jenenge klepon. Engkel aku are. Jengkel lah. Kluwek bane rawon. Banyu digodhog, daging dicemplungno. Meneh ben daging iku diirisi titik cilik. Kon tau gawe rawon, daging 5 kilo mbok cemplungno wutuh. Aku mangan nang piring oleh tetet rong dino aku sokan.
Lho, lah jarene Mbah Guk iku ngono. Mbak Guk sapa? Yo Mbah Guk sing nduk HP kuwi. Mbak Google iku, Mbak Google. Iso Mbak Google sama Mbak Google iku lho so. Iya ya. Iso Mbak Google lho. Iku nang internet jenenge Google. Ya apa iki sak bocok? Google. Nah, Google. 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 Internet. Iya. Wes aku ya apa ngono kuwi munyer. Iku kan ngekeki apa iki lek masak rawon. Lah kan penting ireng ya Iya. ngekeki areng cek ireng. Bener. Ngono. Bener. Wis kon gak usah masak ngono mending godhok banyu ae lho. Nek wis panas gawe nados ya. Lho, kaya meroncok Mas ra iku Mas. Ya papa mesti sana lege wis kon. Kok iso masak gak Bojone iso. kok tega ngono. Meneh tak wuruki meneh nek masak-masak ngono ae. Lho, lah apa jarene jangan bening apa ya salah? Jangan bening. Ya. Kan ya bener aku, jangan bening iku ya banyu sing bening. Terus? Ya wes. Iya bener. Heeh, Bener. Bener. Ngono goblok-goblok nopo. Bener awakmu dibawa gendeng anjene, bener. Seneng matamu ngono ah. So, bojomu jolo sapi ya wis so. Bojomu Aja to. apa? Pokok-pokokane apik iki Mas. Ya api bokoke sapi. Apaan ngomong apik iku? Wah, sapi mulus kok ngono kae. Lah iki apa gak mulus? Alah, gronjal. Tapi kan luar biasa. Jangan beling gak ngono, Dik. Menemben jangan beling ku banyu digodhog. Nek wis sumek cemplung ngono beling ya. Oh, ngono. Iya, aku mangan krepes-krepes, iso gak ngeremes untumu ngono ya. Kon kate jaran aso. Ya iya, gak ngono. Bayam sembarang cemplungno ngono lho. Oh, ngono. Iya. Ya aku tak belajar saiki pokoke sama Hmm. mulai ya. Gak boleh. Aku karo Wanto bengi iki gak boleh. Lho, Tenan, Di, Sok? kalau Mas sampean gak boleh. Apa gak boleh? Kate nang diskotik. So, diskotik apa diskotik? Diskotik apa? Aku dhewe ya gak ero. Oh, aku lho. Apa? Diskotik sing lamune lap-lap. Musike Ya iku. Aku nang diskotik. Le, Pak Lurah lo Mas, wis mari dilantik. Mosok sampean katene iku delok nang ngene Pak Lurah lantikan. Lho, Diskotik iku wong ngene kok Dik, wong joget-joget sing ngene-ngene kok Dik, lho ngene-ngene kok lho. Wong ayanan. Wong ayanan. Aduh, kon niku produksi keras kalian tahun piro sok kon iki? Lho piye lho Mas? so serasa. Nang Bojomu diskotik sing ono nyanyi-nyanyine ono karaoke ngono iku lho. karaoke. Iya karaoke. Lah sing nyanyi muda-muda ngono. Sing nyanyi adek muda to? Ya katokan samene iku lho, so. Sing jenenge punel-punel iku ngono lho. Purel. Purel. Arek wedok iku lho. Ya awake purel. Purel. Lah ya to Mas, wong sampean niku biasae ngukeli kabel ngono kuwi to. Lah apa kok golek ngukeli kabel ngono iki apa? Lho, kok aku ngungkeli kabel iki apa? Tak gukel-ukel tak gawa mule terus tak gawe nyentrum untumu. Purel iku sing bagian nungguk, aku kudu arep ngombe disuntekno. Kudu arep joget kok ditik-itik. Ngono kok lho. Lah wong sampean ben-bengi mesti tak itik-itik ngono. Kok dia pergi didik-didik so? Ditik-itik apane? Apa nih didik-didik? Kapanane den kon aku jamu keliru ah. Keliru apa? Aja ngawur sampean Apa? keliru-kelirokno. Keliru apane? Aku karo Yuna iku dikeki resep baru. Resep apa? Karo Yuna ngomong ngene. Anu bojone rasa kon nek bojomu cek awet, cek kuat iya. Nang pasar nggodho nang gone toko jamune ya bae. Ya, sing se iku ya, sing Ya se. iku ya. Ngomong, jamu apa? Jamu iku lho. Jamu apa? Oke jamu kuat. Ya. Terus aku budal ya. Nang gone. Yang bae nang gone jamu gone godho kuwi. Mano, kok aku beli jamu apa? Kentulinu. Jamu apa so? Jamu apa? Jamu duduk jamu kan apa iku mang? Pegelinu kok. Duduk, Mas, duduk. Pegelinu, sing bener iku pegelinu. Goblok arek iki yo. Lah iya. Pegelinu. Ora. Ya, marang ngono iku ngene. Ya. Wes lek gak ono kentulinu wes beli kita ae, gak apa-apa. Apa? Beli kita. Aduh, So. Ora suwek. Raiku iki isin aku so. Pil kita kok. Ya. kate kita iku. Kitaku dhewe ae. Loh, jane Yuna iku ngomongnya ngono, aku tambah dibisiki. Aja banter-banter yuk, kok mendak krungu wong. Cinane kandhane ngono. Lek gak ono beli kita ya liceng suwi ngono. Apa iku mau? Liceng suwi. So. Bojomu kok kan mulai so. Kon tak omong. Kok Aku winginane
kae bojoku. Ditukono jamu jenenge liceng suwe. Ya. Ya. Mari tak ombe sewengi kon ro hasile. Apa? Aku gak cempel awas. Lah terus Keliru. Menembani kok cok tukane jamu ngono. Apa? Sing bener iku ya. Apa? Nang perapatan Gudo. Iya. Tuku jamu kentuki. Enak. Iku ayam goblok. Enak ono saose. Kentaki kok. Ya wis bak karuan. Aku tak nang diskotik ndolek purel 5. Lho. Teko diskotik teko heo tak gawa mule nang omah. Ya. Gak iso cengeng kok 5. Kon tak antem ikon kok. Kon engko kamar awak dhewe iku aja dinggoni turu. Resi ana sing rapi. sing rapi. Ya, kon turu apa awon? Lho, Bener. sampean niku aja aku kok turu pawon. Bener obongan pisan. Jare wong tuwek-tuwek kene iki sampean ngerti gak? Apa? Lah nduk pawon niku akeh nini towoke. Lah lek aku diparani nini towok piye? Nini towok iku saiki wis tuwek, wis gak kena ditowok blas. Aja wedi. Pokoke kamar kosong ngono, kok purul 5 tak gawe nang kamarku. Kon ngalah nang mburi. Lho, aja 5, Mas. Lho. Lek iso iku 10. Lho. Pira? 10. Rungu kon bojoku. Dikongkon gowo purel 10. Bojoku to. Bojoku njalur duwe gitu ku rokok aku dicelatu. So. Kok enak uripe kon. Kok tak transfer 100.000 wae. Tak transfer 100.000 wae. 100.000 ku saiki kopine tok regane 200.000. 100.000 ku digawe tuku permen aku. Loh, sampean nak butuh nggawa purel to? Iya. 100.000 ngomong ngene, Mbak. Aku mek ndek dhuwit 100.000 pucuke tok ae gak apa-apa wis. Ya apa? Pucuke tok jare bojomu. Pucuke tok. Iya. Lah pucuke tok lah bongote isis lan. Kendeng arek iki. Ya ngono ku ngomong bayar separo ae ngono. Wek ku lho cilik ngono lho ya. Ngawur nek iso aku ya saoyot-oyote. Gak iso nek ndang pucuke tok ngono. Ya wis kok tak transfer pokoke ojo. Gawe mlebu 5 juta. Terus? Purel situk 5 juta. Minimal transfer 50 juta kanggo aku. Gak ngono. Ngerti? Dorong kok mimike. Lho, bendino sampean iku ben bengi lah apa bayar 5 juta larang-larang. Sampean ben bengi lah wis tak miki to, Mas. Heh? Kok dimi iso? Heh? Enak ambek bojomu iso. Enak apane? Apa? Ya nek ben sik anyar ya. Saiki? Mentek-mentek ngono. Saiki? Lapanane tau tak jajal tak mi koyo tas kresek lho to. Sing jajal koyo kresek. Ngawur. Wis, pokok kon saiki mulya. Aku mulai. Ya, aja lali transfer. Iya tak tan. Piro? 50 juta. Lho, akeh 50 juta. Lho nek gak gelem tak pegat lho kon lho. Tak pegat lho. Tak pegat lho. Tak pegat lho. Tak pegat lho. Iya yo glani kok ngono. Pegat pisan ngono ayo krungu. Iya tak transfer aku tak mulai. 50 juta ya. Tapi sampean kok mulai ya? Heh? Mulai ya. Mulai gak mulai karepku. Lho, ojo jahat-jahat ta, Mas. Lho, kok gak trimo kon? Ya wis aku trimo. So, sabar. Ngene lho wong lanang ku ngene lho. Ngono ku wong lanang yo. Iya. Wong wedok kudu nurut. Lho, harus menurut. Aku mulai ya, Mas. Eh? Aku mulai. Pulang. Mulai kok gak salim. Cium. Ayo, cium iki. Pringisan. Gak oleh. Nganut ae bojoku. Cium. Lho, Ya aja. pulang. Gak apa-apa. Boleh. Apa neso? Sepatuku rusuh to. Sepatu barang. Ngene lho wong lanang iku. Enak rek. Sing resik. Kok tambah mbok idoni sih? Lho lecek licin. Licin apane? Coba elek. Sudah pulang. Aku mulai. Yes. You go home. Hobi, Pak. Home pipa kakekmu kono. Pulang. Oh, bahasane iku mang apa? Apa iku mang? Home pipa. Ayo, hobi, Pak. Ayo. Ayo. Gak lho, lapong kok ayo home pipa. Aku lak home pipa mbek purel. Aku mbek kon wis gak seneng. Kon koyo ketebok pisan. Aku mulai ya. Iya, sono. Bojomu tak rabini lah wis, Bojomu Tak kaploki. kok sia-sia kaya ngono. Lho kok sia-sia kon iku tak kandhani. Wong lanang kudu kendel. Wong lanang kudu aja sampe kalah mbek wong wedok. Enak awakmu kaya ngono ku mang, bojomu sok nurut. Lho iya. Bojoku kon ro. Apa? Alah, aku ngomong, "Yang, Mah, njaluk duwe 5.000 ge ngopi." Langsung dicelatu so. Kawani kon. Kawani. Menimben kon aja gembel aku. Aku tak nang pura dhewe. Aku iku jon tak critane so ya. Apa? Asline bojoku kepengin tak pegat.
Aku kepengen gelek bojo liyane, So. Lah kon gak wani. Tapi hati kecilku berkata ngene, So. Apa? Wanto, bojomu jangan dipegat karena dia adalah sopir dam truk ngono. Wah, kon ancene licik kon. Bojoku gawedhe dukur kono, So. Wong wedok gedhe cilik enom tuwek sing penting kon kudu menang. Kon nek gak menang mbek bojomu minggat kon aja gembul aku. Dadi aku kudu wani. Kudu wani. Ngono aku dipegat piye, So? Nek kon dipegat tak dolekno nang berjel kene wakeh. Temen yo. Iya. Temen yo. Iya. Ya wis nek ngono. Pokoke bojomu rene ya apa? Aku wani. Wani. Yo. Nek sampe ndok kene, Wah, tak idoni. nek sampe ngelawan kon, Nek ngelawan mbak aku, wah, tak kaplokin ndase. Tapi bojoku gawedhe lho, So. gak apa-apa. Kon mani gak? Wani. Sayang. Ayo to. Oh, sayang apa? Sayang apa? Mik sayang. Sapa sopir dam truk? Sapa kate kok kaploki, he? Iku lho. Gak diuntu lho. Sing kendel. Sing kendel kaya aku mau. Sing kendel aku. Nah, ngono lho. Mengkrek. Bekak. Ayo mlaku. Nah, So, apa? kon ro dhewe. Aja wedi. Raine wis kaya gendruwo kene lho, So. Gampang kok dikarbit. Dikarbit ta? Ya, kate pola-pola tiru rasa kon, Ketemu pirang perkara. Papat. Jiro lupat. Apa ae? 1 Pancasila. 2 Ini katanya pelajarannya PMP ya kon iku. Iki bojomu temen ta? iki ta. Kon aja mbijuki aku lho to. Gak. Kon ngomong bojomu nek matek kelindes truk kurang ajar. Oh, gak. Kon ngomong aku matek. Kok paten-pateni kon iso rabi maneh. Oh, gak. Aku mau rasa bojoku sopir dam truk, So. Ya iku tambah nemen. Kon mau langan dikepro ngono aja ngetokno loromu. Gak loro. Dasku suwe-suwe. Mene aja gawe esra iki dasku ngelu kok. Mikir, Dikowo Pro Darmanto e. Mikir. Lho, Cul. Kon selama iki sing ngulangi bojoku elek-elek, Iso mune to? Awampu. Awampu. Iso muni bojomu. Muni. Ayo. Muni, So. Ayo. Kene. Api ya. Api. Napa? Mbok kira bokongku ketepung. Iya mek kena kanan tak. Kena kiri ndut, kena tengah senep. Apa senat? Kon bojone Wanto ta? Apa cak? Aku masih bojone Wanto. Kon kate ngesiri aku kon. Ngesiri aku kon. Penso. Ngesiri aku kon. Gak gelem aku mbek raimu. Terus karepmu apa? Wong kok. Pen aku wis pen. Waduh Aku mbok kira rasa kon gak seneng. Gak seneng. Yo cinta dong. Oke, kon mek gak seneng. Mas, aku rangkulen, Mas. Ya. Iya. Apa? Bojomu kok ngomong bayi kon ini to? Bojoku obat lamuk anjene. Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi. Mergo gelok raimu kok tibake banci. Damar apa lilin, Buyar apa kawin. ati wis kadung ambyar. Aku yang lain. Damar apa empluk, buyar apa njaluk, ati wis kadung ambyar.
Di. Getun kon rabi aku kon. Gak. Kon pacarmu sakmono akeh percuma jek seretan wekku. Opone? Wekku bekakasku. Gak seret apa sak sprene klebu. Getun kon. Tah, Purel. Yang aku rencanane kate njaluk dhuwit piro, So? Piro? 50 juta. 50 juta. Kayak mendem raimu kono. Iya, Be ya. Iya. Oh, gak. Kayak apa? Rencanane aku ki kate nyewa purel. Nah. Soge kendel soge wani kon. Ancene. Koncene. Katanya wo purel kon. Iya. Julangi sapa kon? Julangi pasti julangi iki kon. Wong kon nyambut gawe gak tepak. Apa maneh kon ambek aku 15 tahun ya aku gak iso manak. Kok ngono iso manak ya apa? Wong padha lanange. Lah apa biyen pacaran gak mbok delok? Heh, Toh. wis tak delok biyen iku pas pacaran. Iya, iya. Kok gak kandel-kandel dukune iki ngono ya. Lah kon kok iso kalah wae bojomu mergo apa kon iki? kalaweton. Oh, weten bojomu le dukur. Rotone bojoku dukur. Kon mek atik terus-terusan kumpul betengge iki. Gak karu-karuan kon. Mulai gak oleh duit kayak bayar mekar ojo dek mulai tak kancingi lawang kon. Ojo mah. Wis tak kek ono 1 juta ya gawe nang iku diskotik. Wong aku kate njaluk duit kon malah njaluk duit aku. Aja cemen to. Ojo cemen aku. Lho kon cemen aku. So, Kon nutuk aja ngawur ae. sok kena temen utekku senep so. Lah apa kon senep? Meneku aku kethothok ya gak senep. Sok kena Kon ngerti sebabe? Apa? Tak kempit. Kon kok iso nyoncong nggon aku. Kon mulai bojomu. Kena temenan goblok. Papa, temenan. Kena sing nuklir loro aku. gak usah kakean ngomong. Apa? Gak usah ngulangi elek. Kancane kok wong lanang. Kon atik mulai gak nggawa duit gedene 500 MBK ambek apa? MBG. Kagetmu. Ambek mekar mati kon gak kena tangane mulya kon. Lho iki apa sih? Apa? Wah ceprot itu. Mek cepret tak endokku. Ngomong kok ora purel ngono lho. Kayak aku mau. Ora tak gak. Kau tak nyewa purel. Gak usah. Gak usah. Terus? Nurut aku kon. Ya wis. Apa sih ku angele benakno apa sih kon iki? Apa dek? Iki lho so. Kebiasaan kon. Kebiasaan iki mesti. Kebiasaan. Oh, iki lho kangelan bener iki. Kok kaya ratu-ratu. Goblok kon. Capek aku. Mbak, gorene, Mbak. Mbak, balik. Lho situ ilang yo. Lah wong ngono kok iso coplok lho ya. Awas semute gak doyan. Gorene lek. Ceker kene, jejerno. Siji lho. Lah, jejerno. Kon itu ya, Cok. Ana mbek bojo sing sayang. Sayang Ngene mbok dudono wong kan yo isin bojomu. Meneh ben niku nek ngene iki aja dianu. Ngene lho. Susuku ngumpul. Wong loro jade pringsilan kon. Apa? Ngene Pisan. be kena. Ini kayak aku ya cocok. Lembeng. Lembeng. Ngono iku ayo. Sing baca. Wes. Mulai gak nggawa duit mati kon. Ya ya. Cok kontrol dhewe ah. Wah, ndak semula ora jelas oh. Oh, brae iku garangan situ iku. Kok kate mulai lho sik ngaplok ae sikan. Toh, Ya apa? kon aja nemen-nemen ambek wong wedok toh. Kontrol dhewe sih bojoku koyo ngono ku mang. Loh, kon sing kaya aku ngono wong wedok itu harus di bawah laki-laki. Kon bojomu ayu kon gak sepiro ganteng. Lah iya. Tapi bojomu nurut ambek awakmu. Lho, Iku apa sebabe? lho, cak panut didukno. Maksude? Lho gak nganut didukono. Lho. Lho iya. Kon gak dukun. Lho kediri kutane, Dek.
Sing dadi. Nyatane bojoku nganut. Iya ya. Lho iya. Ten mriki mboten enten dukun ah. Dukun-dukun pijet ngoten lho. Bukan mesti untumu ngono ah. Lah dukun apa? Bojomu dukun pengasihan. Dukun pengasihan. Iya. Kon jelas duwe pengasihan. Lho aku selalu nggawa bojoku atik iki tak culno bojoku gak karu-karuan wani maneh mbek aku. Mosok so? Kanane bojoku nganut yo mergo iki. Apa iku? Lho iki lho. Iki ya. Iki. Apa iku? Jo, iki aja didelok teko gelang iki mono jimat. Iki jima, Pak. Jimat. Barang siji di rumah. Oh, barang siji di rumah. Salah. Pusaka. Iku pusaka. Iya. Iki Jimat. Jakas rojim, mem tekaman. malah kok diejak. Iki jimat, ngono lho. Arek bojoku kena iki tak benggang teko awakku, bojoku meneh wani karo aku. Iki nek ilang wani Lho, wani. tak selene Pak Oso diluk ae. Lho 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 lho. Diluk duwi. Lah kok ndolek dhewe gak iso kon. Gak iso aku gak tau ndek kenal dukun aku. Kon kate nyele iki. Nyele ya? Oleh kon nyele tapi aja suwe-suwe. Iya diluk ae lho. Pokoke nyele ketok bojomu nganut cepet balekno. Ngono ah. Temen ya? Iki gak ono dongane ah. Lho ono. Ya apa dongane? Sembarangan iku gawe iku. Ya apa dongane? Ngene. Begitu bojomu kate ngamuk ya. Ya. Langsung depno nang raine. Cep Cep. tung keripik. Ahai. Tulang bawang, bojoku ngelirik, langsung matang-matang. Ngono ya? Iya. Ngono ta? Pungkasono mburine. Masane piye apa? Gaspol ndangak, digaspol ndangak. Sawatno bathuke plek. Bojomu langsung kelepek. Mosok yo. Iya. Sih. Pulang tak kewaplokno mati. Wis talah jaminane aku. Piye emang dongane? Tung keripik ahai. Tulang bawang. Ahaimu kaya wong kena apa-apa ngono lho. Ahai ngono, ahai. Bapak. Kaya kecocok eri. Ya apa? Ayo. Tung keripik ahai. Tulang bawang. Bojoku ngelirik, langsung matang. Gaspol ndangak. Digaspol ndangak. Pelak. Bojoku nurut. Kelepek. Kelapa. Nganut ambek kowe. Nek ngono aja kesuwen so. Heeh. Tak jajale mulai bojoku tak garape. Aja suwe-suwe balekno lho ya. Iya. Ayo.